dipun dawuhi bawa menapa niki? Bawa napa wau? Pucung. Santai nek kalih kula santai dik nges. Wong sambatang. Siang niki Nggih, menika putrinipun Mas Gunawan Purwoko SSN kaliyan Mbak Rina ibukipun menika ingkang wonten pojok menika nggih. keparang atur ngelipur Nggih. ngarsaning pamirsa Dimen budaya lestari nanging iki bocah cilik arep ngopo Nggih. Nika bawanipun Dik Wrenges menika lagunipun mangke Dik Nawung. Nggih, menika putrinipun Mas Gunawan. Nggih. Nah. Sampun siap Dik Nawung? sampun Iki lho egolane ngeten mangke nggih. Nggih. Sesuk dina Minggu. nadyan aku isih umur 4 taun nanging seneng nembang anglipur para miyarsi syukur bage mangke pikantuk saweran Allahumma amin. Nggih. pun lajengaken nggih Pun lajengaken nggih. Sesuk. Kalih joget nggih. Oke. nggih kalih jenengan Kula enggak teng mriki nek kula etok-etok lak dalang nek kula yo nembang kok kalih buki to. lagune gembira luka Gembira loka nggih. Dik Nawung pun sekolah napa dereng? dereng Oh, alah ngemben nek pun sekolah juara nggih kados Nggih. mbaki. bajengaken botenaken boten ajeng sekolah Ah kok ora sekolah to pripun? gurune dah tuwa-tuwa Guru Boten napa-napa guru niku ora kudu nek guru cah cilik-cilik mangke do guyon. gurune do kasar kaya Pak Gendut Mah jenengan iki. Yo, monggo. Wingi dolan endi wong neng gembira laka dina Minggu taun gajahe Oh. ana ontane ana munyo ana sasat lewat apa ana pengen
minggu tanduk Gajahe ontane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen ran ana gandulane ana leren jajan cekake ramu jiwa kasile muda-mudi ya sing tilas bocah pisan dina minggu ayo mas gembira Tepuk tangan. Nggih, sampun nggih sampun matur nuwun. Nggih. Nggih. Menika Mbak Indra